Gusmi. Kita nanti merapat ke sana. Oke. Apa kowe ra kelingan? Kita pakai lilac, kita senada toh. Ini dari gue. Mudah-mudahan sekali lagi berbahagia selalu. Ini lagunya nyuwun izin Bapak bablasken apa lagune? Oh nggih, siap. Ayo. Apa kowe ra kelingan? Ngatur ing panuwun Mas Arif, Bu Gusmi, sekeluarga ugi panjenenganipun ingkang ngamangku gati
panjenenganipun Bapak Suwadi mugi tansah pinaringan berkah barokah murah rezeki. Ayo tutup jero lu. Apa kowe ora kelingan buat Mbak Aulia. ayo Nah, senane saniki yo. Pamujiku. Dipantosi Bapak. Kan niki nggih Bu nggih lagune nggih. Siap. Rina wangi rapi satu
Dik Nul. Dalam. Keluarga besar saking Sambung Bangi. Jan, iki nek Gelo Ndes, bapak gelo. pamujiku Ayo Kak Ita. Ganasnya Indonesia Kak Ita Suwarti. Kak Pak Warto dari Ibu. Sebenarnya malih kita sambil dengan sehat Dirgo Yoswo. Monggo sambung bangi. Bablaknya selendang sutra kuning. Pak Warto dari Ibu. Pak Warto beliaunya itu memang peyai yang bisa buat contoh. Beliau itu senang bersodakoh. Bagi Bapak Ibu yang senang bersodakoh, yang ingin masuk surga, jadi tipnya surga, berbondong-bondonglah untuk bersodakoh. Dan jangan khawatir sodako Bapak Ibu sekalian akan disalurkan kepada penyalur yang sangat tepat untuk menerima. Tentunya buat yang di belakang kita. Betul. Kaya ngene lelakonmu piye napa kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe Sambung bangi.
Suyatno. Nggih, Menika pripun? nggih. Katresnanku. Nggih tak repot lho jenengan ki lho. Katresnanku nika. Niki wau sing ngersane gelo Bu Warto sing bayar Pak Warto. Nak nambah malih, Bu, Pak. Niki Ngersake bonus lagu kagem napa Ibu, malih? monggo bonus. Ngersake Free. lagu napa malih? Kembang gula. Jenang gula kali. Jenang gula. Jenang kula na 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 Niku. Cintaku Oh. hanya kamu. Oh Niku, nggih oke. Jeh. Niki berarti nganu dibabelne Selendang Sutra Kuning sik kagem Ibu, Bapak, Pak Anu, Ibu. Selendang sutra kuning nggih, Bu nggih. Dilajeng nggih. Selendang Sutra Kuning riyen apa anu kagem anu Ibu Warto rumiyin? Ibu Warto rumiyin nggih, mohon izin nggih. Mengke Nek orang sakjane di mumpung nadane rada ra apa-apa lho Selendang sutra kuning. Ibu salah Untuk kundur, Bali. nggih Ibu salah Walah, kundur. lah, yo. Yo, ya tutup yo. Kaya ngene. Kaya ngene lelakonku. Biyen ngopo? Maka gimana nih Mbak Ono katresnanku? Niki Bu Warto salah kali Pak Warto salah kundur. Sawung gletak. Sagletaan 100.000. Hei. Yo. Gletak. Ajeng gelek. Ajeng gelek tengil-tengil. Teng-tengil pesaket. Om. Ajeng gelek Balia maneh. Gandrung gondorio gandrung manuke apa manuk podang penclokan ning wite jaran aja mencelok ning wit jaran mencelok ning beber gedang sawung gletak Basudin, Basudin, ayo gletak Basudin, gletak tangannya tengil-tengil. Lah, ping 4 ya 5 ora apa-apa lah 200.000. Lah, ora apa-apa sementing entuk duit tok. Pokoknya sekali geletak 50. Ah, tas bos. Mandane. Bos Berlan, Bos Berlan, 50 gletak, oke. Bos Marmo, ajeng gelek Balia maneh, arum gondorio gandrung manuke apa manuk sriti penclokan ning wite jati aja menclok ning wit
gletak. Kene jenengan gletak 5.000 wae. Nah ya, Mas Berlan. Mas Berlan. Sawung gletak. Ya. Ayo Mas Berlan, Kokon gletak wisan lho. Ajeng gelek. Ajeng gelek. Gletak. Ajeng gelek. Baliyo maneh. Kando mekondoriyo kandung manuke apa manuk bodang menclokan ning piting gedang aja menclok ning wit salak menclok sing dadi panjang sawung gletak ajeng gelek bali maneh. Bos. Leh, Sawung gletak. ora kene lagu gelungan tak nggo gelungan, Bos. Gelunganku kecer, Bos. Alah. Bablas. Ajeng gelek. Ya Allah, Jengkelek. tengil-tengil. Alah, rekasane golek duit lho. Golek panganan samplokan kok kaya ngene to, Run. Lah makane tambah ana ta, Bos? Ngono kuwi anaknya kalau mangan. Wes ya, makasih, Bos. Ajeng gelek bali ya. Iki bar iki sasarane sapa ki wong papat iki? Nggih. 12. Ora enak apa-apa nih ya. Moni bos. Mbah, biyen Mbah. Bar niki Nek lagune iso napa? pijet. Bose lagune napa bar niki? Piye, Bos? Tutupan ya, Bos. Bos Aris. Mas Aris. Bos Aris bojo loro. Sawung Bos, gledak, Bos. Gledak, Bos. Bos. Gledak Bos Aris. Bos, gledak, Bos. Alah. Gledak Bos Aris. Alah. Walah dur. Nuwun, Bos. Mong golek sak sendok kok alah. Baru bang. Iki sing korban jarikku, Des. Ora apa-apa, engko tak bagi. Ajeng gelek bali maneh. Oh, wes, nggih, matur sembahun Langsung bos-bos diaturke semua, bojo nggih. loro. Masyaallah lumayan. Ya. Aku jane wis ora apa-apa. Mas Edi, Mardia, Dek Wiwin, Wanto Lentur, Mbah Rusmin, sembah nuwun sehat-sehat nggih.